Sahabat teman live streaming HPS Multimedia, terima kasih. ARS Audio. Oh ah oh eh. Oh ah oh eh. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Yen nate andum tresno bebarengan kedung ombong. Masuk Deuri. Yo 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 yo. Pancen kudu takoni yen kowe tresno ora kudu duweni apa rasa kangen iki nanging piye kudu tak lakoni. Gending iki pokoknya dikentonke kanggo Mas Manten, Mbak Manten. Nggih. Ya, kayak ki mau salam kangen. Salam ki ngujuke slamet, kangen ki lek ndunungke rasa najan wong urip ki bebrayan ora arep wur-wuran terus lho, Nduk. Kadang ya ning dunung papan adoh panggone, ning dununge rasa kangen kuwi mau nyawiji. Mas Andrian, Mbak Ayu, wis pokoke leh kepenak nggonmu bebrayan, leh penak nggonmu seneng-seneng, sepisan seneng kanggo sak teruse. Amin. Imut ya ngantene lanang ya. Imuet. Kayak bapake. Ya, jan. Panyuwun kumring sliramu rungono tangi iki liwat angin anji lalu aku titip salam kangen jroning ati. Arseka lho iki. Arseka. Suka-suka dalipun Bapak Marsono, Ibu Sumitem wonten padukan Gilis Katelan Tanging Sragen. Saben punya awak fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Yen nate andum tresno bebarengan ning kedung ombong. Pancen kudu takoni yen kowe tresno ora
kudu duweni apa rasa kangen iki nanging piye kudu tak lakoni ya Panyuwun kumring sliramu rungono tangis ing ati iki lewat angin wanci talu aku titip salam kangen jroning ati Matur sembah nuwun. Mas Dodo dari Cekawal, matur suwun. Ya pacarku juga Mas Bayan Martono. Terima kasih Mas Muji, temanku dari Rombong. kurang opo kon kuwi iki dadi wong liya kurang opo kon kuwi iki kone tresno sing nyatane liramu nglarani ati satu ora bisa ditambani Mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dhewe anggem tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis piliho sayang aku opo dhewe wis piliho dadi bojoku opo bojone Pak Sopir bola bali mung gawe gelone rasa rasa gelon limamu ra bisa jaga wis piliho sayang aku opo dhewe wis piliho dadi bojoku opo bojone bola bali mung gawe gelone rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga aku batini Rasa suwune dalem padino eling mangan keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rino lan wangi golak bali mbok aja larani ati Mas Ikit nabrak alon wis bebas kurang opo iki dadi wong kurang opo kon kuwi iki kone tresno sing nyatane liramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani Mripat iki wis ra bisa tak kedepke
Sojo. Rasa suwung wong paling eling marang keluarga tansah nyambing ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali bojo larang Matur nuwun, Bro. tersuwun. Oke, setelah ini kembali teman-teman KST Mas Roto ya. Setelah perform terima kasih. Teman karakternya juga Mas Ferry sepanjang Giles. Bagi jatah pun durasi saatnya kita berdendam. Mbah Barti.
Ayah Jenny, semangat. Sahabatnya dari Tomo, Mas Eko. Pergilah kasih kau dari hatiku, takkan kuharapkan kau kembali lagi. Cukuplah sudah sakiti hatiku, biarlah ku jadi penggantimu. Pergilah pergi jauh dari hidupku. Oh janganlah kau datang lagi, kau datang kembali untuk diriku. Sahabat teman KST yang pulang, tetap semangat, jaga sehat, hati-hati di jalan. Selamat sampai tujuan rumah masing-masing. Pergilah kasih Asoy. kau dari hatiku, Wehey. takkan kuharapkan kau kembali lagi. Cukuplah sudah sakiti hatiku, biarlah ku jadi penggantimu. Wehey. Pergilah kau pergi jauh dari hidupku. Wehey. Janganlah kau datang lagi, kau datang kembali untuk diriku. Ada Levi Berlian, ada RCK Music, ada HBS Multimedia, RS Sejuta Umat Audio. Sahabatku Mas Togok yang baru hadir. Halo Mas Togok.
Ferry, tunjukin pesonamu kesempatan sore gini. Ayo Mas Andrian sama istri sini. Oke.